Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki wonten ingkang penasaran nggih, mugi-mugi mboten penasaran namung kepingin semerap ilmu ingkang wingi menika, ilmu kemakrifatan makrifatullah menika enten sing kirang paham bab kematian menika. Nah niku nggih, sesungguhnya niki pun berulang-ulang kali kula sampaiaken bayi menika tasik janin ten lebetih perut sang ibu menika boten enten rune niku hidup gerak. Lah nika nggih, napa wong boten enten rune kok urip. Lah niku nggih niku rahasiaipun Allah. Nggih kersane Allah ingkang nulis ten syariat niku ngados ngoten. Maka umur berapa bulan dikasih ruh, maka genaplah. Lah niku niki sing ditangletaken pun menungso menika pun di dalam Al-Qur'an sudah dituliskan 40 hari sebelum manusia ini meninggal itu sesungguhnya sudah meninggal. Nggih, bisa dikatakan mboten enten ruwih. Lah niku nggih saged nglaksanaken kehidupan sehari-hari nggih nyambut damel nggih napa menika 40 hari niku. Dan Al-Qur'an dicatatkan oleh Allah ngoten menika. Nggih termasuk bayi niku wau, janin niku wau. Mboten enten ruwih pun saged gerak. Penemuan ilmu kedokteran menika krana organ tubuh termasuk sing usus menika gandeng kalian nggih organ tubuh ibuhe menika. Nah niki ilmu penemuanipun menungso, ilmu penemuanipun dokter. Tapi kehendake Allah nggih menika mboten masuk ten akal, tapi nggih diparingaken dhateng Allah menika. Nah niku nggih, lah niki ingkang jenengan tangletaken kok saged diparingi semerap dhateng tiyang sing kajenge pejah menika. Napa melalui bisikan? Nggih. Napa melalui sing ya napa ngoten? Alhamdulillah ilmu ma'rifatullah niki pun akhir zaman panjenengan pun saged ngertos niki punan nggih. Alhamdulillahirabbil alamin, keimanan pun panjenengan mulai tumbuh untuk mengimani sang pencipta datuwah menika. Maka saderenge panjenengan mung dikenalaken Allah tok menika. Allah niku lafal niku kok. Allah ingkang sanjang. Lek sik ana bendae, lek sik ana hurufe, lek sik ana ayate iku makhlukku, aku gak padha karo ciptaanku. Niku Allah ingkang sanjang. Maka panjenengan iki sanjang niku wau. Nggih, kula insyaallah niki mangke diparingi dhateng Allah Datuwah Ar-Rahman Rahim. Kula mung sekedar menyampaikan saja. Lare bodoh ilah niku wau saged ngucap ngoten menika mboten melalui bisikan. Nggih. Niki beberapa saksi jamaah ten lare bodoh ilah niku wau sampai diilokno ten jamaah karena jamaah nggih maklum sami sik proses untuk mengenal ilmu ini, ilmu datuwah makrifatullah niki. Eco-eco omong-omongan sareng lari bodoh ilah pergi dari pembicaraan niku wau. Sing kalih tiang-tiang niki wau saksi pun panjenengan sing tumut jamaah niki nggih. Sampai panjenengan batin sampean niku cara ngilokno. Oh kurang ajar lari bodoh ilah iku ngomong gurung tutup nyengker. Lah niku ini ilmu buah perkembangan hasil istiqomah datang Allah. Saat bicara niku wau mboten mampu lari bodoh ilah niku wau ningali tiyang ingkang ngajenge niku pun dipocongi. Lah niku isyarahe Allah maringi ilmu. Lare tiyang ingkang sing dijak omong-omong niki wau pun dipocongi. Lah niku nggih
Nggih mangke kula sampaiaken sing panjenengan talet bisikan nika. Nggih ngertos. Mugi-mugi niki mboten dadi fitnah. Niki dadi ilmu hak kebenaranipun Allah untuk panjenengan ngimani dhateng Sang Pencipta lafal-lafal menika. Datuwa Ar-Rahman Rahim menika. Lah niku salah setunggal. Diparingi semerap. Krana niki haib rahasianipun Allah. Tiyang ingkang ngadai istiqomah ngadhep dhateng Allah walaupun boten enten dukur sadadah tok. Lah niku dibuktekaken. Istiqomah niku umumnya di dukur sadadah. Tapi nggih lek pun mengenal Sang Pencipta lafal Allah sedanten menika istiqomah mboten ten dukur sadadah tok. Moko hati-hati panjenengan. Pun sampai ngrentek-ngrentek ngilok-ngilokno sing elek. Nggih, mboten mampu jenengan pun sampai dilakukan ngoten. Kenyataane tiyang ingkang sing dijak omong-omongan niku wau nggih bab napa mawon. Lari bodoh ila eling dhateng datuwa diparingi semerap, tiyang niku pun dipocongi. Mboten mampu ningali sehingga lari bodoh ila niku wau ninggalaken pembicaraan niku wau, termasuk basa kasar pasarane nyengkre. Lah niku nggih. Alhamdulillahirabbil alamin 5 menit panjenengan pun ngertos. Sesungguhnya manusia niku pun pejah sakderenge pejah. Di dalam Al-Qur'an mboten percaya panjenengan teng Al-Qur'an, nggih mboten iman dhateng Allah. Lho niku termasuk Kanjeng Nabi nggih ngoten. Digambaraken melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saat Husain menikah tasih Ali diciumi lehere ten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga menikah istri pun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menikah atau nggih termasuk keluarga ngoten mawon. Sanjang. Enten napa bi, enten napa ya? Kok putu niku jangan ciumi lehere. Iya, besok putuku Husain iki perang. Terpenggal terputus kepalanya. Lah niku pun ngilok-ngilokakon sesat, syirik, murtad. Iku pola iso ngono. Karena panjenengan nggih atos-atos mboten ngalami ngilokno lah niku nggih. Lek pun ngalami nggih kados ngeten iki saged nyanjangaken krana di dalam diri berserah diri kepada Allah 24 jam lebih. Hati-hati. Atos-atos aja polai koncone, aja polai kelakuane, aja polai celone beda-beda. Aja polai gak sembayang lek ibadah urusane dhek niku ten Allah. Mboten kados nggih sing mau fitnah-fitnah menika. Lah niki nggih atos-atos walaupun sama-sami ditakdiraken datang Allah tukang ceramah penyampai narasumber atos-atos panjenengan nggih aja gampang-gampang ngilokno wong, aja gampang nyesat-nyesatno. Lek kena ngene iki ya apa maka pertanggungjawabannya sampean sulit mangke di hadapan Allah. Senajan panjenengan di dunia niki ditimbali Gus Buster ditambali niku oleh turunane iko iki kenyataane nggih turun-turunane Mbah Buyute pengkhianat negara. Nggih, lah niku ngakal-ngakali wali murid sak turun-turunane nggih bukti nyata nika. Lah niku ingkang panjenengan tang letaken niki wau boten melalui bisikan sing lari bodoh lakoni niki wau krana berserahnya diri kepada Allah karena kebodohannya diserahkan kepada Datuwa Ar-Rahman Rahim. Sehingga Allah maringi ilmu kados ngoten. Nah niku ingkang melalui pandangan makrifatullah sehingga orang yang diajak bicara ini sesungguhnya sudah jadi mayit. Nah niku nggih, niki dalam pandangan makrifatullah. Dalam lesan, lah niku nggih. Lesan nggih ngoten. Mboten ngertos fisik lari bodho ilah ilo niki wau enten tamu. Mongko pun lenggah pun disanjangi bab ilmune Allah lalu diberi isyarat. Wis aja budal sik. Engko ae mulai ngenteni mar sembayang asar. Oh mboten lari bodho ilah ilo lho.
kula enten perlu kula janjian enten mriki. Lah niku mboten kula sing ngeken kendhakipun Allah pun sampean budal enten mriki mawon mantun salat asar ngeyel. Oh nggih napa terasipun panjenengan niki takdiripun Allah. Mongko dilampahi. Akhire ten tengah dalan wangsul cilaka tabrakan. Lah niku sanes donga lari budaya ila iluh. Pun diparingi semerap lari budaya ila iluh niki wau. Bahwa orang ini di jam ini di hari ini di jam ini mau cilaka, mau nggih ngoten menika. Lah niku nggih. Nah niku secara lesan. Lah secara kemakrifatan keimanan datang Allah, terkadang orang yang mau meninggal ini entah itu karena ibadahnya, entah itu karena sodakonya, yang jelas ada keimanan yang diterima datang Allah sehingga orang ini mau meninggal niku wow saged perwujudan keimanan ini datang medal nemui lari bodoh ila ilo niki wau termasuk tangga-tangga sekitare sing niku sing gadai istiqomah datang Allah niku dereng pejah tapi diparingi izin datang Allah diperkeluarkan perwujudane sifate niki wau untuk mendatangi lari bodoh ila ilo niku wau meminta doa nggih lari bodoh ila elon niki wau secara fisik niku saged dikeningali tiyang ingkang pejah niku wau dateng nedhi donga krana kajenge wangsul ngadhep dateng ilahi rabbi. Ha nggih ilmu makrifatuh niku sedanten sanjang saged maksudipun kula sanes sinten-sinten mboten dados napa-napa mboten turunan nika mboten turunan niki tapi kula diparingi ngeten iki kula nggih mboten ngerti tapi niki gandhaipun Allah pun ngaku-ngaku turunan iki prilakune jahiliyah waring murid ga iso mbayar dikongkon mulih nggih ngrekayasa urunan iki gawe gedhekno al-qesai dhewe lah niku nggih mboten saged kados ngeten. Hanya orang-orang bodoh yang bisa beriman kepada Allah bukan sekedar lesan, tapi perilakunya. Saged. Nggih. Dan niku tentang ilmu kemakrifatan tuwuh. Lah niku nggih, niku sing kendhaki Allah, hake Allah. Tata cara ngoten meniku wau boten melalui bisikan. Lah niku nggih, alhamdulillahirabbil alamin. Niku sing hake Allah diparingi dari pandangan ma'rifatullah, diparingi pandangan secara lesan keimanan datang Allah, diparingi perwujudan tiyang ingkang pejah niku wau saged dugi dateng tiyang sing lari bodho ilahe niku wau nedhi dongae kajenge wangsul pun telas prilakune ten donya niki dados nggih pejah menika. Monggo lek niki nggih sing wingking niki lek enten bisikan niku tipu daya laknatullah jin. Mugi ilmu niki manfaat dhateng panjenengan. Mugi kula diparingi ilmu umur ingkang barokah kula saged nerangaken bab sing bisikan niki. Benjing-benjing mawon menawa mangke lek ditakdiraken dhateng Allah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.